You got me, oh, my name is Sarah.
Sepertinya gak dilanjutkan, Nur. Oke, berakhir. Gimana sih?
Jauh sih mas. Jam 10. Kan. Pak udah jam 10 ini jalur pancet. Jam 10 waktu jam 10. Matek lah jam ini. Jam 10. Cerita kono. Begini. Wah, pagi. Suwe rasane kan. Nah, mulai temenane ndek ndek bae. Oh, wis mari nunggu bola. Malah cek sore. Lagi ate lapo iki mari. Ngenteni wong mundur iki. Mungkin rata ko. Ini ditanggapno kamatur suwun. Ditanggap-tanggapno malah gelut. Kok ndek duwe temenan gak wani. Wis gelut diwae. Wis gak apa-apa nombok gelut nyacak pindro aku. Sing nyawatno ngacungo. Sing nyawatno watu. Ayo re, ngaku re. Ayo maju lewani age. Yo ngaku. Ayo. Lanang kon lewani maju. Ayo. Gak usah nyawat watu kon. Mele-mele kon. Mele-mele musuh iki ne. Kon gak usah ngincim di embo. Wes sing wani nyawat watu mrene om mrene maju. Tak kae 500.000. Hadiah cuma-cuma. Wes langsung buke langsung. Kon ditangkap gak matur suwun blas. Lele sing kau-kau isin-isin aku, Mrinio.